Mas go pecel godhong jati guys, lanjut. Kita cerita Apa? apa sih mantan? HP ini. Lewat HP. Kok HP? Lah nganu Mas Arif ya ora. Pas kowe entuk wong Dayak kuwi. Boten. Lah kowe ndi ya, Mas? Gak ora adike. Kula wis neng kene rek. Niku teng Tlaga Tuwung. Wong kalih kula pas ora tekokan nek, De. Ya Allah Gusti. Ya satron guys. Ora lah Mas nek yo gak diweki roh nek kowe entuk jodoh pakem barang kok tak ndol ceritane iki. Padha ae pakane ora tekokan kalih kula riyen nek. Lah sampe piye cah ambek anak rek kok ngono ya, Cah? Nek saiki pun apik. Pak Ebere. Nggih. Nganu kae nyadran kae nginep ngene kula pun ana. Lu kali suara rek. Iya. Lah tak gue nyiram-nyiram ngono kuwi. Nggih. Ayo. Tak bendake nek wong Ya. Kan gue nyiram-nyiram. Alah, nyiram nang kaya kena. Tak elek malah. Nyiram iki yang tak merembane ya. Wis dikai ya. Oke. Mbok iki cul ning omah iki cul nggarap baon, cara gak enek baon yo mbok merantau teko ndi-ndi mbok iki yo. Wong dhisik uripane luar Jawa. Palembang, Rio. Wis. Ning Botonan Mas Amuripe iki. Palembang ndi kasih? Palembang yo. Heeh. Wah, sing daerah sing sawit sing alambah. Pokoke yo sak. Marek-marek, Bu. Pak Dik kita lah golek emas barang. Golek emas kok kaya lho, Bu. Lah nek entuk kadang seminggu kan ra entuk. Nek iso ning golan kuwi, Dik. Hasil terus. Wong golek emas kuwi. Ben golek 100 juta, 30 juta. Enggak ya, aku kan dulu kan enak iso didelekne tadi emas. Lalu sing golek didelek didelek. Mosok wis tau golek pakis. Pakis apa ora? Ibuku sih 5.000-an entuk kanu 5 bungkus wis 20.000. Lah kok ora. Lah kok ning kono ngono, Mbak. Lha iki mbodol nek ndi? Ini botol ndi? Keliling apa? Diderno lho kamu seneng kono. Oh, pak. Lah mau golek ning ndi camono? Ning pinggir-pinggir kali. Pinggir kali parit karo kene iki parit. Tapi kono kali gede. Kaya gawan. Kancamu sapa? Ya dhewe. Talasmu. Kan cara mono. Wis 9.000. Walah yo. Dite mbok jajan ngono. Ya aku iki nganu dhewe sak omah tapi iki kompore dhewe-dhewe mesti koyo masake dhewe. Masake dhewe sama aku jelas-jelas. Masak dhewe. Biasane wong kono. Kuwi basa Banjar, nek basa Dayak aku ora iso. Nek basa Banjar piye? Misalnya cakap piye? Arep mangan. Kamu udah makan apa belum? Ndak kuman. Dakuman. Kuman ki makan. Nek aku ora ndek dhuwit. Apa ya? Iki berarti sih kudu. Kari dhewe nggih. Kali. Ulun sa. Aku gak ada duit. Ulun kada ada duit. Ya ono iki kada ada duit iki Banjar nek Dayak, Bu. Iki ning Kalimantan 3 tahun, Bu. Dewi. Masih Udah ceritane dhewe lho lek ning kono lho kok ya. udah ini tahu. Rusak. Ya, lek. Anton. Nggih mergawe duka riyen teng bangunan. Iki APD karo yo gak duwe. Wis usul kok alhamdulillah ya, Cah. Mulai beler ini. Sing dipok Mas Arif iki. Nggih. Ning Ngawi iki. Kok kono kula sukani tiket numpak pesawat medun Surabaya, Dik. Terus saking Surabaya ngebis teng Ngawi. Ngomongi yo, Mbak. Jenenge adik keadaane piye tetep Mas iki yo nulung kowe tak omongi. Ya piye? Tenang. Yo gak tegel. Masam gak tegel kula mbok piye yo adine.
Mas Amri tenan yo. Wes, kasani. Mulai saiki nek dikandani Mas yo sing manut, nggih, wong ambek Mas yo pen, ngono saiki yo manut. Iki wong ngadine rek. Ya yo Mas Amri piye-piyene yo ora tegel. Sopo melok aku ta? Melok aku ya yo. Ajak ning mbon, total. Anu jare golek mbak-mbak saya situ. Lho. Kon Agus kon 40. Aku sapa? Aku sih Arya. Ngendring. Kan kek ndi? Mbak nek gendenge piye? Gendenge sapa? Sumroh iki lek aku gendenge sapa lek? Wala songo tuh. Lho ombo Dewi. Lah, kok gendi? Tapi regane iki lho kok get men. Lokasine judule Dringu cak kuwi tak. Wala cedak. Lho cedak lho, Dek. Iki lombok ijo barang kuwi. Oh, gak kuwi tak lor kene kok ana lho aning kene nganu. Kowe roh ngene Bambang. Aku ngono. Lor kadis iki lho. Bambang iki berarti sak bloke Di Marjono. Ya. Pokoke lurung-lurung kuwi. Kuwi tak pijak wulan. Kuwi metune iki ndi lek tak kuburan kenceng apa kuburan idul? Ora, metu yo Dringu yo Kang. Lah ya rak ngene lek rumati. Lek rumati ngidul ya. Kamu tunggu selebihmu menggo ngurung. Dapat di Suparno jenenge pas kok sering lek bapak kalau gone Pak Arya jare kon 40 tapi Iso nego lho. uga lagi nego. Nek aku yo Manane tapi yo larang nek 40 iki. arek kon pari. Edan tenan regombang saiki. Kalenan iki kon sawah. Barang gede saya. Anak akeh kita jowo yo. Anak 8 kan. Wala 8 cilik-cilik tapi kotakane kon pari. Ya ora nek aku ki cara iya nek Pak Su ora iku dhewe lek. Yo karek wong sitok kuwi cek cara. Kira songo ketoke iki. Nek songo yo ombo Dejane. Jak apa jurang-jurang lek, Man? Murah kok. Enggak nek iki gak sepiro. Lah tapi kebetulan lebih bisa jurang. Jurang yo uprah. Berarti nggone lek Bambang nek pinggiratan kuwi ya kulon dalan. Lah, kulone pas. Yo gandeng yo kelihatan. Yo kang kalek jebon. Tapi sak sepiro nih. Nggone lek Bambang kuwi ya roh lah aku lek. Gone Pak Jari cukup nasi gandengku 30. Walah. Gandengku sing etan. Naji Yo 30. Desember. Iya menasinya dhewe Pak Jari iki lho. Regombang ono koyo ngono saiki. Lah ya rene sing ngambil. Ah, arep gak sida lho wong 30 aku lho. regombang ngeri saiki, guys. Ngeri tenan regombang saiki. Lho diki Edan. siapa gandengku? Sing gandengku pas. Edan, guys. Konten karepmu dhewe. Konten karepmu dhewe. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ceritane menges mari cerita-cerita. Nganu lho ki 0,5. 0,5 ya. Ajen potong jen. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kita mau ke Ngawi, tapi ini di sela-sela perjalanan kita masih tidak percaya. Ije berdebat masalah dia bengi suara dia bengi. Tapi langsung umpama gak suara gini wani muncul ning ngarepku tak bekuk langsung. Kuwi tenan. Mau genda wes suara tok wes ngewel, lemes karo bekok iki piye kowe. Gak wes kok malah. Langsung tak pecengelene. Wah, Wong kowe iki lho. Lagi lo suarane wis ngewel, sikil lemes. Lah wong WA sak regat tek dawa telepon ping sudan jarang. Tapi gak buka. Aku ki buka ki nglilir ki wis jam 2 punjul 22 apa 30 Mulai chat mulai jam 1. Mulai chat jam 1 punjul 15 bombo. Mas anu duduk Mas ngono. Terus kuwi terus telepon walah ning riwayate lho ya. Sampai jam 3 bayangno. Kuwi Jam 1 sampai jam 3. ora cale sampai endingnya kuwi deh. Endingnya dia terus frustasi telepon aku wis gak keangkat terus dia pamitan Mas sepurane nek aku duwe salah nek aku engko mati sepurane ya Mas yo nek akeh salahku nek aku mati ya wis ngono. Mas sampe cak piye kok Jarang ngade-ngade kowe. kowe iki ya halusinasi. Jajan jas kawan-kawan yo. Den kowe iki. Saya mbok rasane cam, saya mbok rasane piye dengi. Apa? Saya mbok rasane awal mulane iku lho. Ngene lho. Aku kan ngelilir. Jebok cas ning ngarep mau ning aku tak wana-wanane halah. Jam piro? Jam 1 kan HP ku ngedrop Terus tak jimu jasku tak goleki. Dora lewe jam sakmono tek ya urung nglilir. Lir, tak goleki ning bok motor gene. Terus tak goleki. Oh, berarti wis sampe metu barang. Terus metu. Terus Mari ngono terus tak goleki ning apa jenenge ning ngandeng akuarium tibake ning akuarium.
Pomo. Mbah Pomo kuwi tangine ya pas kuwi tapi dekne pas wis suwi suara kuwi ilang. Lemari ngono kaya nek wong cetok ngono to. Terus wis aku wis nganu paling tikus ceblok ning kok bajak ngono. Terus Nah, kepindho kuwi banter pas koyo derok kalau brok ngono. Terus aku terus telepon sampean sampai jam 3 kuwi gak ngenekno sampai astagfirullah sampai Berarti- iso HP malah diningno. berarti pertama kali cara menawa cek positive thinking cara ya gak urung kudu telepon cara ya. Tapi kok bruk ndak Iya. banter. Lagi we Heeh, Wes makanya negatif. aku gak nganu telepon tau jam Iya. 1 pira wi. Lah kok sing kepindho ki banter. Aku telepon ki jam 1 sampai jam 3. Sampai ya Mas sampai jam 3 ya Mas. Dia jam 2 punjero likur kuwi lho nek gak salah. Mari ngono Mas Ari ki buka WA to. Cah bentu iki aman rene apa-apa tak ngecek CCTV. Jadi wis dicek aman. Jadi aku halusinasi, masa halusinasi sampai pet papa aku ki ngono. Yo. Enggak mungkin. terus Yo, bedanya malah nek manik muncul tak begok ning ngarepku ngono. Aku ngene Mas, besok apene ngawi, apa aku ape mati kok bengi. Aku iki wedi pesan. Terus aku pamitan sampean Mas, intine Mas. Motor. Gak kuwi komandek Gak teko ki lho, gak teko alon-alon. Gak teko. pancen aneh kok saiki Iki iki lho. aneh lho. Kok iso Nek apa kok iso dikei portal ngene iki ya apa nyapo ngono. Dike portalan dhuwur gak masalah, sing penting sampingnya carane gak usah. Samping kene kan gak ngrepoti wong liwat ngono lho maksudku. Nyapo kok ya gur kene tok ngono dan loro Maksudnya, tengah-tengah dadi ki riskan wong kecepet wong Jadi karuan dadi citok ngono kan langsung. tenan kok. Iki sing sempet viral kayak ngene. Tapi aku jan wis pasrah Mas, makanya aku pamitan toh. Ya Allah nek aku kengko aku mati, aku wis pasrah terus aku pamitan nih. Mas pokoknya nek aku mati aku sepurane sing oke ya ning duwe salah aku ya pamit ngono ning WA. Andrela urip. Kuwi suara kuwi nyata Mas, aku ki gak mungkin halusinasi. Halusinasi. Kowe nek krungu swara sithik iki jarene iki kowe iki tangi kenyataane kok ora tangi-tangi. Kowe iki comono cetus sing urung sampai tak balesi kuwi ki. Gembradak ngono kuwi. Cah iki piye? Kowe iki terlalu keweden cabut tohmu turu ya tuh. Iya. Ngono. Kowe iki keweden kok iso kok iso wedi awalane piye? Ya wedi kok beneke banter. Lho, oke kowe iki sing marek kowe awal-awal kok iso moro-moro kowe wedi, kowe iki kepikir sing mbok pikir ki apa? Turu kan ya ndang Turu lah ya. Mau niki aku wis turu Mas. Terus? Suara kuwi. Aku ketemu mau niki wedi kenapa terus sesuai keturun dhewe. Lah sing mari wedi ki apa wong ya omah buntu. Wis soalnya lawang sing sebelah kono ra tak kunci. Wedi kan melompat. Sing mlompat ning ndi? Wong kowe iki paling tom-tomen sing diomong Mas Haji kuwi lho iki. Terus sampai turu yang mau kirim video pocong kainnya rusak. Ya, ngono ide umum aku dingono terus apa terah pengen aku udah kejantungan mati kok piye. Kok gumen aku yang turu sedih ngekno lagi. Mas pocong datang saurunge turu. Mari ngono dikirimi video Mas Hari. Nyanu video pocong kainnya rusak mau dikirim tak kira video apa duit apa lah kok. Wah, kainnya rusak apa ya malah kejerak. Tapi kan wis tak eling nih cane tangi nek ngelilir aja delok ini jangan tak omongi. Kuwi tarang jarak. Lho, kan ngomongi jenenge marep turu kan mari ngelilir kan langsung turune. Nek mbok omongi apa lek mbok omong piye Bang? Sapa? Oh em. Ya tak omongi Ica Alah nabi apa turu sedeket ngadi kipas Mas. Ning nggo ruang tengah. Sing Oh, pas. nguyeni aku. Pas njogo jalan. Ini. Cah, kok nenek ngene ning pojok kene ya. Terus matane abang putih kan meremo cah. Kok ndelok cok dulu. Soalnya kok mesti wong ngintai kok pawon, kok kaca ngarep, karo kok sebelah kene. Dadi nek kok meneng ae. Ngono. Nek engko nek nganu kamar kan paling fokusan karo gorden no calon. betul. Nek wong nganu muncul dari ning kene telu ngintai. Lho sapa sing ra wedi? Tapi kan Kusen bener. kita deloki terus lah masang. Anggere suara tiko saiki ini terusan wae to ning kemarin Mbak Pomawi. Udah aku wis jebol. Aduh lho iya tiko sangon. Nah, aku jan ya Allah. Wis
wedi ditambah-tambahi wedi. Lah wong kusang kaya betul lho iki Iya. Mas Ajis. Wis jenenge ngono ben memberanikan diri Sa. Berani kan apa marah wedi kuwi yo. Lah wedi ku Aku piye? lho nguyang iseng sampai tampet sampai isuke lho. Lho, kok keceret ning kono kok dhisik. Lah iki ndawasit perlu disidak kamare. Kok papar ning kono. Kok semprot-semprot kok laping go sarung tak apa ning kono atae iki ndrawasi iki. Katanya kok papar ning kono kowe Saking wedine, Cok. Saking wedine. Iya. Ora. Katanya ngono. Kok medeni wong. Aman-aman Sa wis to. Nek kene iki aman hidung sapi hitungane sih. Iya. Ora enek. Iya. Iki kok BJN ya, Mas? Oh. Wong Iya, kok tenan. halu. Nah, menurutku halu sampean komen-komen guys. Gak Ini mesti nih, wong halu kok sampai pepapat kuwi gak lumrah Mas kecuali wong stres. Duh. Enggak. Kuwi gak halu, aku percaya kabeh kuwi gak halu. Wis soalnya ini awal mulanya dari rasa ketakutan. Gak, gitu. mergo sing mengalami aku jajal kebengi sampean gak satu dibaleni nih ora. Oke. Lega. Nek menurutku bakal dibaleni mesti dekne tarah niat terek to. Dekne bakal golek pintu sing ketoke ganteng digawe pintu. Saya mana di mana? Ya sing kuwi mau sing ape sempal kuwi mau. Ya gitu lho. Wong mau nek gak ngono wis ape sempal kok iki. Wong biasane tak gene nek katok lompat, kok udah kebladan. Wah, aku yang piye gak dipercaya. Ketakutan. Oh, nek wis ngalami dhewe ya kejer genten. Paling kecer nih. Gua mau kecer. Paling lali kamu tuh bismillah sih paling. Iya. Maca aku maca doa makan doa tidur. Lah kowe wis di ritual Mas Ajis aja ndelok kusang. Ya wis diomongi. Ya ngono kuwi marahe mau tambah wedi Mas, kok gak Lho, oleh jenenge- ayem. Lho, lek Cara mau pokoknya- wanti-wanti. Wis gak usah mikir apa-apa, turu-turu omah kene nek apa-apa rapet omahe. Tapi gak malah aja ndelok kuwi ya. Engko nek wong nyanu muncul gorden meneng ae lah ngono kuwi sapa gak wedi. Dewi jenenge ngeling nih. Lah gak ngeling mau jenenge ngeden-ngedeni. Jajal bawa bedenge nek wong duduk-duduk krungu ora. Diingin nek wong dodok-dodok krungu apa ora mambengi bene dor-dor Nang di ning omah. anu nang Oh, gak krungu. Gak krungu. Sampean gak krungu. ya. Oh iya. Jam berapa? Saya Jam setengah loro. iki iso terbuka iki sik. Posisi nek memang wi sing sampe wi kebuka apa ora? Mesti Apa? dalam arti iki sing mbok rungokno iki kebuka apa ora? Lawang samping kuwi. Kayane iki Tutup, dekne tak gak parang, oh, tutup, Pak. kayane iki Tutup. dekne iki gak gedor lalang samping tapi gedor pagar cuman kan gandeng seng. Jadi bene kan dor ngono. Duh, Nek tapi kan jenenge beda. kewan. Nek dor langsung ndek saya kan beda karo nek Pelaku cek. apa? Tapi kuwi emang bene dor campuran kayu, Mas. Kayak dirok ngono. Kuwi. Pagar kayu kuwi. Iya, kuwi kan cedak to karo seng. Berarti ya kon jobo ya berarti. Kandeng seng. Berarti jobo ya. Terus mari ngono kuwi, ning nggo pinggiran omah kuwi koyo enek wong mlaku. Iya, intine koyo wong mlaku lah. Heeh. Wah, Kuwi tenan Mas ini tapi kan. bohong. Kuwi Kan kok ki- delok guys, kok mumpung kok enek bal-balan guys kok lah nih nek tenan lo ya. delok nek gak percaya manganku mesti nek tarah wong tenan kuwi mesti dibaleni ya, Pra. Paling Lawak gedor sing gedor sapa kan kabeh seng lho guys gandeng. Dadi nek cara sing didor kono kuwi lawange ya melu kedor. Dor nek Ya memang kuwi kan kuwi kan beneke kan memang campur seng kan berarti Masa? bener nek dodokan kon jaba ngono lho. aja kon jobo. Aku ki tenan. Paling nek menurutku nek papat. nek menurutku paling yo wong iseng paling. Nek tenan wong tenan lo ya. Nek wong tenan lo ya. Nek halusinasi ki lho kok sampai ping 4. Nek aku lho sampai wedi sampai pasrah pamit mati kuwi pagi. Saking kewedenku. Cah. Kok batere koyo ngono jarene aku ki krungu kretek sithik ki tangan. Sampai malah ngoro. Sampai talana ngono jarene anggere nek swara kretek sithik jarene tangi kok bangeten kowe Mas kok nemen sampean kok randang tangi. Mas, tangi aku sampai
Kita di modending. Tapi gak muas juga. Yo ning WA. Di WA. Mau chat iki lucu kok ya. Aku tak maca iso disinan dhewe. Sampai wedi ya. Komen-komen guys, iki Ica iki memang halusinasi apa memang Halusinasi. Loh, Mas Teko teko. Mungkin sesaat ya. Bisa. Lalu kuping papa tok mung sadar rek mataku Tuh. Wong kuwi Iya, Mas Teh halusinasi iki gak tentang wae cara mono ki koyo nglilir terus halusinasi. Oh ki ternyata ki gak cuma nek wae awal mulane kok ketakutan terus ping siji ping loro kan mereka kan gak entuk pertolongan kan. Ya, otomatis kan hatimu kan merasa tertekan terus. Ya bisa mengakibatkan halusinasi. Halusinasi kok banter ning kopok, pi renek jenenge. Halusinasi kok suara banter koyo ngono renek. Tenan. Berarti ada dua kemungkinan. Mengko memang halusinasi apa memang tenan paling wong iseng. Wong kon jobo. Sok wong iseng kok papa to Mas. Tuh, lah saiki nek memang maling ya. Lah lapo gak mlebu cara mono lho ya. Ya mungkin mergo dene ngertine rapet tapi terus didelok iki omah iki ana CCTV ini apa piye mungkin ngono. Terus iseng nih ya. Ya. Oh, berarti Ya delok melekan aku bengi tak yo melekan. Nek sampai wong tenan tak bekok ning nggon. Si paling bekok. Gak mau bekok. Ya puram. Mesti ngewel sih lho. Ngewel ngono kok bekok. Wes ngono guys, lanjut Lanjut, lagi. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.